Watana kanina Kukuning para wadya wala Manggota Yai Kalantaka iki ana jalaran kanggo ngetokke lelabuhan tumrap marang Guru Begawan Durna. Lamun to aku karo Si Adi bisa mateni peranakan Pandhawa Gatotkaca sak sedulure, kuwi dadi srana bakal rinuwat nirmalane awake dhewe ya. Yo. Yen pancen ora yo. Wujute kaya apa sing jeneng Gatotkaca. Kaslak ora seretak kokop getih mangkat dene. Puto Pandha tata ngati wisaya. Lampai sang Kalantaka Kalanjaya. Ingkang tinuju datan wonten asane senam kejawi Tegal Kuru. Randu Gumbala sisih kileng. Yenira sang Gatotkaca sakadang gladen perang. Datan kinocap lampai sang Kalantaka miwah Kalanjaya. Mangkono jerengane para putra yenya gladen perang. Yo. Kowe karo aku latihan perang, Kang. Yo. Kanggo ngundhake kaprigelan. Yo. Tak jaluk latihan sing tenanan aja ingi-ingi. Latihan kuwi apike nek dienggo tenanan. Oh ngono. Heeh. Ora kok latihane apik barang tenan malah ora bejaji. Latihan elek ora apa-apa iso dibolan baleni. Nek wis magut ing paperangan pisan dadi. Iya. Aja ingi-ingi, aja imbas-imbis. Iya. Kabeh yen wektune latihan aja nganti ana sing telat. Yo. Jame wis tak pepetke jane. Nek bolak-balik Kakang Torjoyo ngono kuwi. Jilei. Ayo kowe karo aku gladen perang. Ayo. Ujupe ngundhake kaprigelan. Sewaktu-waktu ada musuh, kita jangan sampai mundur. Negara Ngamarta kuwi negara loro ayu. Sithik sing ngukurke akeh sing ngarepake. Kowe aja nganggep aku adimu, anggepen aku mungsuhmu. Ora sak-sake to. Yo diabani. Ya. Oh. Hati-hati. Nek kena ora itu nesu ora. Iki latihan. Iya. As. Wah, sorry, ora apa-apa. Hot. Wah. Elok. Hot. Woi. Yo yo. Wah, tok kayak. Aja nesu ora. Ora masalah. Ayo, aku ngantem kowe ngendani. Ya. Hop, ayo aku tubrun. Ah. Mabur. Ya. Wes. Loro dasmu. Ayo. Aja nganggo tungkat to. Kenek totok wae. Oh, oi. Oi.